Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Nggih lari-lari kalau wingi pertemuan kaping 17 lari-lari sampun sinau materi dolanan tradisional. Nah, lari-lari remen nggih kalau wingi saged praktek dolanan wonten dalem. Nggih, wonten dolanan warna-warna. Nah, lari-lari sampun praktek napa kenapon. Nggih, wonten. Miss, saya baru praktek engklek, Miss. Boleh, saged. Miss, saya seneng praktek yang etek-etek. Monggo, saged. Nah, wonten ing materi sak menika pertemuan kaping 18. Lari-lari badhe sinau inggih menika praktek seni karawitan. Namung gandeng tasih dereng tatap muka kelas, lari-lari dereng saged praktek langsung, dereng saged demok nopo niku karawitan gamelan nggih. Nah, seni karawitan menika gamelan, nabuh gamelan. Lari-lari sampun mangertos mbok menawi sampun nate priksa gamelan menika kados nopo mis. Gamelan menika alat musik tradisional Jawa nggih. Gamelan menika macem-macem. Nggih, mboten namung siji tok jenenge ana warna-warna. Seni karawitan. Nah, sadurunge nek mangke bocah-bocah ngertos napa to niku gamelan, wujude kaya apa, jenenge apa, lah sinau menika rumiyin. Nah, seni karawitan nabuh gamelan. Sadurunge nabuh gamelan perlu dingerteni unggah-ungguh wektu nabuh gamelan. Dadi menawa bocah-bocah ana ing ruangan gamelan kudu ana sopan santune, kudu ana aturane. Apa wae to aturane, Miss? Nggih, nang menika. Unggah-ungguh wektu nabuh gamelan. Trap utawa sikap wektu nabuh gamelan. Nah, bocah-bocah arep mlebu ana ing gamelan, nggih, wonten ing piranti gamelan, bocah-bocah kudu mlaku dodok. Dodok kuwi mlaku sing kaya jongkok. Nggih mboten pareng mlayu-mlayu. Arep mlebu gamelan kok mlayu-mlayu. Menika mboten sopan, mboten sae. Dados menawi badhe mlebet wonten ing ruang gamelan, khususipun wonten ing gamelanipun badhe nabuh, menika kedah mlaku dodok. Mlaku dodok menika mlaku jongkok, nggih, menuju ke area gamelan. Lajeng bar mlaku dodok nek wis tekan ana ing instrumene dhewe-dhewe, ana ing gamelan sing ngarep ditabuh dhewe-dhewe, lungguh sila kanggo wong lanang utawa jaler nggih, anak laki-laki menika sila, lungguh sila. Menawa lare estri utawa wedok utawa wadon, lungguh timpo nggih. Menika bedanipun nek lanang sila, nek wedok timpuh. Mis, nek wedok nek kesel sila angsal napa mboten? Nggih angsal. Monggo menawi cewek badhe sila ugi parem, nggih sik penting mboten ndodok utawa mboten ngadeg, nggih mboten parem, nggih kedah lenggah. Nah, sakwise kuwi nganggo tabuh miturut instrumen gamelan dhewe-dhewe. Dadi gamelane kuwi wis ana tutuke dhewe-dhewe. Ora entuk tabuh siji kanggo nabuh liyane mboten pareng. Dadi gamelan siji ana tutuke dhewe-dhewe. Ngaten nggih. Nah, sing terakhir tertib. Tertib kuwi ya mirengke bu guru, ora rame, ora omong dhewe apa meneh kok playon ana ing ruang gamelan, ora tutuk-tutuk dhewe. Kedah mirengke bu guru, lenggah tertib nggih. Niku wau sadurunge nabuh gamelan bocah-bocah kudu ngerteni unggah-ungguh utawa sopan santun nabuh gamelan, khususnya trap utawa sikap waktu nabuh gamelan. Nah, besok nek wis iso tatap muka kelas, kita praktek nabuh gamelan kalih misrini. Dadi bocah-bocah iso ndelok langsung gamelan Jawa iki kaya apa to. Nah, nggih saged demok,
saged nutuk praktek. Nanging saiki bocah-bocah ngerteni gambare dhisik. Iki niki gamelan sing ana ing aula SD Budi Mulia Panjen. Nggih, Budi Mulia 2 Panjen kagungan seperangkat gamelan slendro lan pelok. Nggih niki. Nah, menawi badhe mlebet wonten ing menika kalangan menika ruangan menika saking mriki mlaku dodok menuju ke tempat instrumennya masing-masing. Sabanjure nek wis tekan langsung lungguh sila utawa lungguh timpo. Nah, nggih lare-lare. Nah, menika gamelan kados niki wujudipun. Niki wonten ing aula, nggih. Aula SD Budi Mulia 2 Panjen. Menika saking sini awal pertemuan pelajaran karawitan. Praktek gamelan nggih lare-lare mangertos trap utawa sikap wektu nabuh gamelan. Menika cekap saking srini tugasipun mangke lare-lare namung mewarnai gambar gamelan nggih wonten kendang gong kalian saron menika dipun warnai bebas diwarnai amargi lare-lare wonten ing semester setunggal menika namun mengenal rumiyin, mengenal wujudipun gamelan, mengenal kados nopo to. Nah, menika nggih. Nah, menika gambaripun nginjang menawi sampun wonten tatap muka kelas, lare-lare badhe langsung praktek wonten ing gamelan menika. Nah, pun saking srini cekap lare-lare kelas tunggal saking sinau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.